Ibu bapak lan para sedherek sugeng pepanggihan wonten ing dalan Padang nggih wadaring Sabtu pangandika ing edisi dinten Senin 2 April taun 2026. Salam wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus lan mugi sih rahmatipun Allah Sang Rama lan Gusti Yesus wonten ing kula lan panjenengan sami. Sadherek menika nami wadaring Sabtu monggo sami sembahyang langkung rumiyin. Rama kawula kasuwargan kawula ngaturaken panuwun awit saking panuntun paduka sak panjanging dinten menika ngantos kawula inggih wanci menika badhe nampi wedaring sabda pangandika nyuwun pepadang paduka Gusti supados kawula padhang ing manah kangge nindakaken dawuh pangandika paduka lamaran kurbanipun Gusti Yesus kawula ndedonga amin. Ibu bapak lan para sedherek jejering dalan Padang wonten ing dinten menika inggih menika bab pisungsung ingkang pantes wonten ing ngarsanipun Gusti. Pisungsung ingkang murwat ing ngarsanipun Gusti. Sinebat wonten ing kitab Purwaning Dumadi bab 18 ayat gangsal 6 ngendikaaken mekaten. Purwaning Dumadi 18 ayat gangsal 6 pangandikane tamu iya tindakno apa kang dadi karepmu. Rama Abraham tumuli enggal-enggal jumeneng menyang tarup nemoni Ibu Sarah. Sarta ngendika, "Dienggal njupuk glepung alus telung taker ndang uleten gawenen roti bunder." Nah mekaten. Bapak Ibu lan sedherek, Allah Sang Yehuwah manggi Rama Abraham ngambali malih nggenipun prasetya badhe paring tedhak turun. Ing samenika nalika wanci siang Abraham nedeng leyeh-leyeh ngaso ing sak ngandhaping wit tarbantin sak celaing tarup griyanipun. Kerawuhan wonten tamu. Sajaipun Abraham kok inggih kraos badhe kerawuhan tamu agung. Menika kabukten bilih tamu wau agung kanthi nggenipun Abraham nyebat bendoro dateng tamu-tamu wau. Age-age Abraham dawuh dateng Ibu Sarah garwanipun lan para abdinipun kangge menapa? Kangge olah-olah masak ingkang pantes kagem tamu agung. Inggih masak damel roti mekaten, mbeleh lembu nem, pokokipun ora ngisini-sini tamune mekaten. Kok ngantos semanten hormatipun Abraham dhateng para tamunipun. Sinten to tamu-tamu wau? Nitik cariyos salajengipun Bapak Ibu lan para sedherek. Pranyata tamu wau malaikating Allah, utusanipun Allah. Inggih kangge menapa? Kangge martosaken bilih setahun malih Ibu Sarah badhe ngandhek badhe kagungan putra. Menika tentu saestu kabingan ageng tumrap Abraham lan Ibu Sarah. Wonten juru tafsir ingkang nganggep bilih pasugatan utawi hidangan ingkang kacegahaken dening Rama Abraham wau minangka upacara kangge neguhaken sikapipun Abraham ingkang yakin dhateng perjanjinipun Allah. Pasegahan wau minangka kurban inggih kurbanipun Abraham krana sihipun Allah nggenipun badhe paring tedhak turun ora eman-eman nadyan larang regane mekaten. Lah wong kagem Gusti Allah kok. Terpanipun kangge kula lan panjenengan kados pundi? Kula lan panjenengan sami sampun nampi lan ngraosaken prasetyanipun Allah ingkang milujengaken wonten ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus Sang Juru Wilujeng kita. Atur menapa ingkang badhe kita unjukaken dhateng Gusti? Wujuding hidangan utawi pasegahan utawi pisungsung menapa ingkang pantes kagem Gusti ingkang kedah kita aturaken? Tan liya Bapak Ibu lan para sedherek, inggih menika sawetahing gesang kita. Monggo kita aturaken kagem Gusti inggih sawetahing gesang kita. Lan malih kita inggih perlu migatosaken sesami kita ingkang pancen betahaken pitulungan, pancen merlokaken pambiyantu lan panyengkuyung wonten ing karibetanipun.
paminipun purunata kita andum berkah kangge mitulungi sesami ingkang ringkih. Kita inggih kiyataken supados boten ringkih malih. Ingkang sekeng kita biyantu supados saged gesang ngurwat ngantos saged kacekapan. Saged nyandang nedha sumangga kita biyantoni. Anggen kita mitulungi boten kok nalikanipun kita sampun mubra-mubru sugih cukup lan malah turah-turah. Sinten ingkang wani micara aku wis cukup mubra-mubru wis turah. Sedaya manungsa rumaos kirang. Mila kados pundi kemawon kawontenan kita. Sumangga tulung tinulung dados sikeping gesang kita. Lah mekaten menika salah setunggaling wujud panuwun kita, pisungsung kita, pasegahan kita dhateng Gusti Allah kita. Sumangga nindakaken bab-bab menika wau. Kita sami sembahyang malih. Sumangga sami ndedonga matur nuwun Gusti awit saking berkah pangandika dhateng kawula ing wanci menika. Sinagena kawula narbuka manah inggih kangge asung panuwun dhateng paduka ing sampun milujengaken kawula. Dalah kawula ugi rila andum berkah dhateng sesami kawula. Mugi paduka nuntun lan nyagetaken kawula nindakaken mekaten wau Gusti. Berkawana kekantunaning gesang kawula, saanak semah tiyang sepuh kawula sedaya paduka berkahi Gusti. Ingkang ringkih paduka yataken, ingkang sisah paduka lipur, ingkang sakit paduka sarasaken Gusti. Lamarah kurbanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin.